Gunung Samboyoan. Gong iki panjalukane Bapak Slamet tapi Gunung Samboyoan. Mas Aryo mangke kok pisan torek ngono. Oh iya. Oke. Ayo, Dei. Pokoknya digoyang Mas betul asik. Mas Wardi, Bapak Siono. Yuk Pak Emot. Ayo joget Pak E. Ayo Mas Bi. Guna-guna pakai kelakon lagi. Oke. Iya Cak Dito. Kalem-kalem pakai kelakon. Cak Dito. Monggo dumateng para bapak ibu bobile nyekar monggo mumpung wonten nggih nggih penginiki alhamdulillah Bapak Mujiono nerawaken seni campur sari Patro Buloro dalam rangka menggitankan putrane nggih mugi-mugi dadosa lare ingkang berguna bagi nusa lan bangsa lan berbakti kepada orang tua kekalih sageta dadosaken rumah tangga sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Matur semanuwun dumateng Bapak Aryo sing duwe teror sak jalan Jawa Timur menika langsung mawon Mas Aryo monggo mriki sampur panjenengan Mas Aryo sing duwe serucak Jawa Timur monggo mriki sampur panjenengan
Mondo Mas Aryo ayo Mas Aryo iki gelindingane banter aja kanthi nglembek Gong apa cak iki yo ayo wis munggah kene tandai nanti kene alhamdulillah bengi iki Bapakmu Janto mugi-mugi ya sak sampune ngrawaken jeni campur sari Patrol Budaya rezekine dirumpuk blek termasuk sing diwitahaken termasuk bengi iki para undanganane diparingi panjang umure ndadosa rezeki malih Pak nggih supadosa ngrawaken pedang kuning Bung Karno apa cari baca tambal ban tambal ban dik ya elingan tambal ban oke tempel ban biasa ban kan isin ya iya asik tambal ban tak sebentar iming-iming asik tangannya sama dong Mas Arya tangannya dong di atas asik ye Mas Joni Mas Joji kain ibu tak sampean aku Mas Joji jangan apa Blitar. Blitar, bojo loro iming-iming Blitar. Mulai. Ya, bukan lo. Iming-iming. Bukan kuning Blitar. Bojo loro. Awas lali. Balia ya. Baya nih jangan senang dulu Pak. Awak kita iya. Ayo gantian gelasnya. Mari koyak kamu enggak. Kemana? Saja bola ya.
bojo